Nek dikekne purun monggo sukane mawon los. Bareng bosok ya dik. Dek Pre. Dek Supre. Selawan aku sing teko esuk, Dek Supre sing awan. Piye to iki? Kowe ki sing konsisten nek rene esu, nek awan-awan ngono. Tergantung pelanggan kono to bos aku ke. Pelanggan kono piye ngono. Iki mau Lontong sepi. anak lanang berjuang ning kono. Ya mau njaluk pendonga. jerene bolo. Atik orang ngeterke anake tanding ngono. Lah kula butuh miliatan aku ngono. Nek kena wong jutaane wis tak terke Apa nginep? nginep bolo. Oh, Niki anake miliatan lho betahe niku. Oh, Nek jutaan niki. mawone ringan to. Miliatan, Bos. Oh, ngoten. Bulan iki miliatan saestu wis. Wis. Anake tanding ning Kabupaten Bolo Porseni. Atik congmen rayanda kuwi. Tanggal 6 Magetan, Bos. Iki. Medion ya. Sak bapakane barang unjuk gigi. Iya, tanggal libur tanggal 6 bolo. Samjemu tanggal 6 libur. Oleh pasarannya apa tanggal Ya 6? muga-muga wage ae, Bos. Oh iya. Nek wage ya rada ringan aku. Nek pas legi ya remek. Saiki wage barang los. Ya wage nggawa titik, Bos. Tergantung modalnya nek wage. Oh iya. Nek modale kandel akeh, nek modale sithik ya tipis.